kanggo wong liya. Yen ora iso nulungi, aja nganti ngrusak. Gusti Allah ora nate adoh. Sing adoh kuwi atine wong sing lali sembahyang. Rezeki kuwi ora mung pangan lan bondo, nanging uga sehat lan tentreming ati. Ilinga, saben sujudmu kuwi bekal kanggo uripmu sawise mati. Yen awake dhewe nindakake kabecikan marang wong liya, bisa wae wong kuwi ora mbalekake kanthi becik, nanging Gusti Allah bakal ngutus wong liya kanggo nindakake kabecikan marang awake dhewe. Mula tindakno kabecikan sanajan cilik, awit awake dhewe ora ngerti kabecikan sing oleh ridane Gusti. Tresna lan pangayoman ibu ora ana tandinge. Saka kono kowe sinau rasa sabar lan tulus. Aja lali ibu iku